Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian kula Evita Putri wonten pasinaon basa Jawi. Basa Jawa iku gampang lan nyenengake lho. Nggih, saderengipun kula ngandharaken materi, kasuwun like, comment, lan subscribe-ipun. Matur nuwun. Nggih, wonten mriki samangke kula badhe ngandharaken materi ngenani Serat Wedhatama Pupuh Pangkur menawi dhateng kurikulum Basa Jawi Provinsi Jawa Tengah. Materi menika wonten ing kelas sedasa semester setunggal. Ancasipun utawi tujuanipun para siswa mangke badhe sinau bab paugeran tembang macapat, sinau madosi isi pitutur luhur utawa amanat, lan ndamel cakepan utawi syair tembang. Langsung kemawon. Sepisan, apa kuwi Serat Wedhatama? Serat iku tegese tulisan, weda iku tegese ilmu, tama tegese becik utawa utama. Dadi Serat Wedhatama ya iku tulisan sing isine ngandhut utawa mengandung ilmu sing becik utawa sing utama. Serat Wedhatama iku anggitane utawa karangane utawa tulisane KGPAA, kuwi singkatan saka Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara Papat. Sakteruse, Serat Wedhatama iku kaperang saka pupuh pirang-pirang sing cacahe ganep 100 pada. Sing kudu dieling-eling, pada karo pada iku tegese beda. Pada ateges bait, dene pada ateges sama. Pupuh-pupuh mau ya iku sepisan pupuh pangkur sing kaperang dadi 14 pada, pupuh sinom sing kaperang dadi 18 pada, pupuh pocong sing kaperang dadi 15 pada, pupuh gambuh sing kaperang dadi 35 pada, lan sing pungkasan pupuh kinanthi sing kaperang dadi 18 pada. Yen pupuh-pupuh mau padane di jumlah cacahe ganep ana 100 pada. Nah, apa to kuwi pupuh? Pupuh ya iku pada pirang-pirang sing duweni paugeran tembang sing sejenis utawa padha utawa sama. Sakteruse, sinau bab paugeran tembang macapat. Nah, tembang macapat iku beda karo tembang-tembang liyane kayata tembang dolanan, tembang campursari lan sak piturute. Ngapa? Amarga tembang macapat iku nduweni paugeran utawi pathokan utawi aturan sing wis baku, ateges ora kena diowah-owahi. Paugeran bisa uga diarani pathokan utawa aturan ing sajroning tembang macapat. Yen sinau bab tembang macapat, mesti awak dhewe asring krungu tembung gatra, wanda, lan pada. Gatra kuwi apa? Gatra kuwi tegese larik utawa baris, wanda kuwi tegese suku kata, dene pada tegese bait. Beda karo pada, yen pada tegese sama. Dadi tembung pada karo pada tegese beda. Nah, pathokan utawi paugeran tembang macapat kuwi apa wae? Paugeran tembang macapat kuwi cacahe ana 3. Apa? Ana guru lagu, guru gatra, lan guru wilangan.
Nah, paugeran tembang sing sepisan yaiku diarani guru lagu. Guru lagu ora ateges guru sing seneng nembang. Mboten nggih. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning, pungkasan iku tegese akhir gatra. Dadi tibaning swara ing akhir gatra utawa ing pungkasaning larik. Sing kudu dieling-eling ning kene, wujud guru lagu yaiku huruf vokal. Apa wae huruf vokal kuwi? Yen ora awujud A, I, U, E lan O. Dadi sakliyane iku tegese dudu guru lagu. Kayata huruf B, C, D, F, Z kuwi dudu guru lagu. Tuladha mingkar, mingkuring, angkara. Guru lagune apa? Guru lagu ki tibaning swara ing pungkasaning gatra langsung jujuk ning gone akhir gatra. Ditingali wingking kiambak mburi dhewe, oh ana aksara vokal A. Dadi guru lagune yaiku A. Sakteruse sing angka loro yaiku bab guru wilangan. Jenenge wae wilangan, mengko mesti wae isine bab angka. Apa ta kuwi guru wilangan? Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sak gatra. Dadi goleki suku kata utawa goleki jumlah suku kata saben sak larik. Tuladha mingkar, mingkuring, angkara. Guru lagune yaiku mingkar, mingkuring, angkara. Mau guru lagune ketemu A. Yen guru wilangane dadi digoleki suku katane. Carane goleki suku kata dipisah utawa dipenggal per suku kata. Mingkar, mingkur, ring, angkara. Yang dijumlah cacahe ana 8, dadi jumlah guru wilangane ana 8. Paugeran tembang macapat sing pungkasan yaiku diarani guru gatra. Dadi cacahing gatra utawa larik saben sak pada utawa sak bait. Dadi ngitung ana pirang larik, ana pirang gatra saben sak bait utawa sak padane. Nggih, dadi yen sak pupuh kuwi meh bait siji tekan bait pungkasan mesti wae jumlah guru gatrane padha lan sak piturute. Nggih. Dadi ning kene ana tembang pangkur sak bait tembang pangkur iku guru gatrane ana 7. Sing sakteruse, piye to cara nemtokake paugeran tembang? Nah, ana sawijining soale wujude golek ana guru lagu lan guru wilangan saka gatra 5. Dadi para siswa ora usah babar saka gatra 1. Guru lagu guru wilangane apa ya? Langsung jujuk digoleki gatra 5 ki sing endi? Diitung saka dhuwur. Mingkar, mingkuring, angkara kuwi gatra setunggal. Akarana karnan marti siwi gatra 2, sinawung resmi ning kidung gatra 3, sinuba sinukarta gatra 4. Nah, mesti wae ngisore kuwi gatra 5. Mreh kretarta pakartining ngelmu luhung. Ditulis yen wis sepisan sing kudu dilakoni yaiku goleki guru lagu. Ayo, mau guru lagu apa? Guru lagu yaiku tibaning swara utawa huruf vokal sing ana ning mburi larik, sing ana ning mburi dhewe. Bu, dos pundi menawi wingking kiambak kok huruf konsonan? Oh nggih, wingking kiambak mburi dhewe kuwi huruf G. Lajeng Bu majeng melih
Kok huruf N? Nah, sing jenenge guru lagu digoleki huruf vokal utawa A, I, U, E, O sing ana ing mburi dhewe. Yen mburi dhewe konsonan maju tekan ketemu huruf vokal. Yen ning kono mburi dhewe ana suku kata home, kuwi ana guru lagu U. Nggih. Dadi ning kono guru lagune U. Guru wilangane apa? Oh, guru wilangane yaiku diitung ana pirang suku kata mreh gre tarta pakar tining ngelmu luhung. Yen diitung ana 12. Nah, bagian sing paling penting sing kudu dieling-eling, jumlah guru wilangan sing paling akeh yaiku 12 utawa 12. Dadi yen para siswa ngitung kok guru wilangane punjul utawa luwih saka 12, kuwi ateges ora trep utawi kirang leres. Ateges salah nggih. Dadi ning kene guru wilangan lan guru lagune yaiku 12 U. Nggih. Paham nggih sedaya para siswa? Sakteruse sinau serat Wedhatama pupuh pangkur. Nah, wit mau lak ya wis bahas utawi sinau bab paugeran tembang. Tembang pangkur niku sing kados napa to, Bu? Nah, iki serat Wedhatama pupuh pangkur padha siji. Ning kono ana 7 gatra. Sak baite guru lagu lan guru wilangane mengko dibabar ana pira. Mengko ing sawijining video Ibu badhe paring video piye to carane nembang macapat pangkur. Gampang. Mengko disinaoni bebarengan. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardisiwi. Sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mreh kretarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Niku tegese napa to, Bu? Kula kok mboten paham. Nah, serat Wedhatama awit menika seratanipun utawa tulisane KGPA Mangkunegara 4 ateges biasane basane pancen nggunakake basa-basa kuno. Awit para siswa ya durung lair, dadi ing bab kene para siswa rada kangelan. Pramila sabanjure engko para siswa kudu bisa negesi tembung-tembung angel sing ana ning kene. Carane terus pundi, Bu? Carane mengko bisa mbuka kamus utawa takon. Nggih, kados mekaten. Sadurunge ngancik luwih adoh kudu ngerti utawa mangerteni luwih dhisik apa ta kuwi tembang pangkur. Nah, miturut maknane tembang pangkur iku nggambarake mangsa nalika wis kliwat umur kang wis ngungkurake babagan kadonyan. Nah, biasane iki yen digambarke manungsa sing wis sepuh, sing wis ora menggalih utawa mikir bab donya. Watake semangat perwira, tegese kanthi temen anggone ngedoi hawa nepsu ing kadonyan supaya ora ganggu anggone urip. Atine wis menep, resik, ora grusa-grusu lan tansah nengenake ngibadah nyedhake mring Gusti Kang Maha Kuwaos. Nah, sabanjure watak tembang pangkur. Dadi tembang-tembang macapat ning kene duweni watak sing beda antarane tembang siji lan liyane. Tembang pangkur dandang gula kinanthi. Nah, watake dhewe ora kena dipadhake. Ing kene watak tembang pangkur yaiku madhep mantep banter nesu. Cocok kanggo ngandharake pitutur, katresnan, cerita kang nyata
lan sak piturute. Nah, ning kene sinau bab pathokan utawa paugeran tembang pangkur. Ket mau sing wis dibahas kuwi mung gatra siji, goleki guru lagu lan guru wilangan. Guru gatrane 7 nggih. Dadi saka pada siji tekan pada pungkasan jumlah guru gatra mesti 7. Gatra siji, guru lagu lan guru wilangane 8A. Gatra loro 11I, gatra telu 8U, gatra papat 7A, gatra 5 12U, gatra 6 8A lan gatra 7 8I. Sak teruse ing kene para siswa kudu bisa goleki isi, kudu bisa goleki pitutur luhur utawa amanat saka bait-bait ing sakjroning tembang pangkur serat Wedatama. Nah, dadi sepisana sing kudu dilakoni apa? Piye to para siswa kok iso mangerteni isi yen ora ngerti tegese? Pramila para siswa kudu bisa negesi tembung-tembung sing angel ing saben padane utawa ing saben baite. Nah, ning gone pada siji kuwi ana pirang-pirang tembung angel sing kudu ditegesi. Ing kono sepisan ana tembung mingkur kang ateges ngadoi utawi nyingkiri, mardi ateges gula wentah utawa mulang utawa ngajari, siwi ateges putra utawa anak, sinawung tegese disisipake, sinuba ateges becik utawa endah, sinukarta kang ateges disobya-sobya, kretarta kang ateges kasembadan lulus, pakartining ateges pagawean, luhung ateges luhur, tumrap ateges kanggo, lan ingkang pungkasan aji kang ateges pemimpin utawa raja. Sabubare goleki teges saka tembung-tembung angel mau, para siswa kudu negesi saben gatra utawa saben larike. Gatra siji, mingkar-mingkuring angkara ateges ngadoi bab nepsu angkara. Akarana karenan mardi siwi ateges amarga seneng mulang anak. Sinawung resmining kidung ateges sinambi mulang tembang kang endah. Sinuba sinukarta ateges sing digawe luwih endah. Mreh kretarta pakartining ngelmu luhung kang ateges supaya kasil pagaweane nyinaoni ngelmu kang luhur. Kang tumrap ning tanah Jawa ateges sing ana ing tanah Jawa, lan sing pungkasan agama ageming aji ateges agama iku ceklaning urip utawa agemane raja. Nah, sakwise negesi tembung-tembung angel mau, para siswa luwih gampang anggone golek isi utawa mangerteni isine. Dadi sakbubare ditegesi tembung-tembung angele, dimaknai utawa ditegesi saben larike. Nah, saka larik-larik sing ditegesi mau, isi pada siji serat Wedatama pupuh pangkur yaiku nyingkiri utawa ngadoi utawa menjauhi tumindak angkara kang ancase utawa tujuane kanggo ngajari anak turune. Dene pitutur iku disisipake ing sawijining kidung utawa tembang kang endah. Tembang kalih tembung tegese beda lho ya. Tembang kuwi lagu, yang tembung kuwi kata. Tujuane utawa ancase supaya pekerti luhur mau bisa kasembadan bebrayan ing tanah Jawa. Pendidikan agama iku minangka dasaring budi pekerti luhur tumrap para raja ing masyarakat Jawa.
Nah, sakwise goleki isi, para siswa kudu bisa goleki pitutur luhur utawa amanat. Amanat utawa pitutur luhur yaiku apa wae sing pengen diwenehke panulis marang pamaca sakbubare maca asil tulisane. Nah, ing kene pitutur luhur padha siji serat Wedhatama pupuh pangkur yaiku dadi manungsa iku kudu bisa ngadoi utawa nyingkiri tumindak kang ala supaya tentrem anggone bebrayan ing masyarakat. Menungsa kudu nduweni ilmu agama sing dhuwur supaya bisa becik budi pekertine. Sakteruse bubar sinau goleki paugeran tembang, isi, pitutur tembang lan sak piturute. Saiki sinau bab ngarang cakepan utawa syair utawa lirik tembang pangkur. Bu, ngarang utawi damel cakepan niku angel, kula mboten saged. Nah, biasane para siswa kangelan anggone ngarang cakepan amarga ngapa? Kurang diksi utawa kurang kosakata sing nganggo basa Jawa. Amarga para siswa kurang anggone maca referensi-referensi sing akeh nggunakake basa Jawa. Pitakenan angka kalih biasane, Bu, napa kedah basanipun ginakaken basa kang endah, basa kuno, basa krama kedah ngaten? Nah, kuwi jawabane mesti ora. Sing penting antarane larik siji, gatra siji lan larik utawa gatra liyane kudu nyambung ing sak bait kuwi mau. Basa sing digunakake ya ora kudu sing muluk-muluk. Awit para siswa ya nembe sinau sing isih rada kangelan bisa nggunakake basa-basa padinan utawa bahasa keseharian sing nggunakake basa Jawa ragam ngoko. Nah, nalika arep ngarang tembang macapat, apa wae jenise sing perlu digatekake yaiku paugeran tembang lan watak saka tembang mau. Kayata apa sing wis Ibu mau ngomong kene ngarep, dene tembang macapat iku nduweni paugeran dhewe-dhewe sing ora kena diowah-owahi. Ora kena kok gatra siji diubahne gatra loro. Sak bait gatrane ana 7 digawe mung 6. Nah, kuwi salah. Dadi kudu manut paugeran tembang lan watake. Ing kene arep ngarang cakepan utawa syair tembang pangkur. Sepisan sing kudu dilakoni yaiku goleki paugeran tembange. Mau gatrane ana 7, ditulis nomor 1 tekan 7. Gatra 1, guru lagu guru wilangane 8A. Banjur 11I, gatra 3 8U, 7A, 12U, 8A lan gatra 7 8I. Dieling-eling ora kena diwolak-walik antarane gatra utawa larik siji lan larik-larik liyane. Dene watake yaiku madhep, mantep, banter nesu, cocok kanggo ngandharake pitutur katresnan, cerita kang nyata lan sak piturute. Nah, ing kene Ibu wis nyoba maringi tuladha. Dadi sepisan sing kudu dilakoni ana ing sisih kiwa gatra, diitung sik ana pirang gatra lan guru lagu guru wilangane apa. Dadi gatra sepisan ya suku kata utawa guru wilangane kudu jangkep 8 lan mburi dhewe kudu tiba huruf vokal utawa swara A. Padha saka gatra 1 tekan gatra 7. Nah, dugi sakmenika sampun jangkep, sampun paripurna anggenipun Ibu ngandharaken materi bab serat Wedhatama pupuh pangkur. Nggih, ingkang kedah dipun eling-eling menika wonten mriki kala wau sinau bab paugeran tembang macapat, madosi isi, madosi pitutur luhur utawi amanat lan sinau damel cakepan tembang.
Nggih, menawi wonten pitakenan saged dipun suwunaken pirsa kanthi komen wonten ing ngandhap menika. Nggih, kula aturaken matur nuwun sanget, mbok bilih wonten kirang wonten lepatipun Ibu nyuwun pangapunten ingkang kathah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.